Iwak rek mati. Iki gemancing water, gemancing ngene. Biasanya kalau castingnya bader. Ya kadang ya oleh hampala, ya gak mesti ya. Zaman niku biasa ya gawe-gawe umpan ngono enggak? Nggih, lha ning gawe dhewe. Kecilian hook. Piro biasa Mas nek sampean? 30 biasa. Iku WTD Mas. WTD. Ambek iku flutter stick. Misalnya kering bed ngono ya. Larang-larang. Enggak tahu gawe. Enggak ero. Iku ngene. Lagi kayak anu lek Yahmi ini yo. Aduh. Aku beda tapi. Beda mana no iku nih helm iku lah. Heeh, helm Gojek. Kok iso? Nah, kok iso? Gojek biasanya kan. Alhamdulillah. Oh, ya. Allah. Penggang langsung ya, Mas? Iya. Lho, nah. Oh iya. Biasanya gak kelemangan ya lek wis ngene. Aku biasa iku olene iku lek apa lek penggang, Bro? Sore. Sore. Oh, bener ta, Mas? Nggih. Bendredek langsung brolan. Langsung benggang ini, Bos, Bos. Mikro ya diajar hampalah sak lengan paling mau jelep spotnya itu mantep ini.